Ngumpleng iku endi ya lor? Lah, Ngumpleng iku asine melu Desa Gunung Sari lor. Gunung Sari dhewe iku terbagi 6 dukuhan lor. 1 duko Gobok, 2 duko Pentil, 3 duko Nganguk, Mengulon duko Mula, Mengalor iku duko Pendem, lore Pendem iku duko Ngumpleng. Tapi iki aku sing cedhak iku metu waru lor sak lore lapangan sono iku ana musala iku engko belok kiri lor. Nak metu Sate Asunan ta sak kulone lapangan jero iku ya iso lor, tapi engko tembuse iku wis pertamane iku teko dusun dusun Pendem iku lor. Engko terus mengalore iku dusun Ngumpleng iki lor. Lah iki wis teko SD 3 Waru lor. Soale Waru iki yo gedhe desane dadi nganti ana 3 SD iku lor. Lah iki wis Mengulon terus lor. Jeble ratane saiki ya salah lor, dhisik setahunan iku ala dadi sering dipostingi iki lor. Nek angger udan iki banyak kabeh lor. Lah angger sebelah lor iki ana ayam kandang ayam iki ya iku lor, dusun Ngumpleng lor. Lah iki lapangan voline dusun Ngumpleng lor. Lah iki belok kiri lor, nak sing lurus rono iku iso tembus Ngliteh, dusun Ngliteh kono lor. Ayam bago peternak ayam-ayam pedaging ngene iku lor. Iki wis masuki dusun Ngumpleng lor. Sing ngakon nyepil sebelah kanane kok apa lor, omahe ngarep masjid lor, jenenge Mama Devan ta Devin iku lor. Masjide ya kono iku mau lor. Iki mengidul lokasi ketoprake iki lor. Biasanya daerah kene iki nak sedekah bumi nanggape ketoprak njeluk lor. Wis gang 3 dinonan wingi iki sedekah bumi ning kene lho. Lah iki pundene lor. Nak punden iki nak ora ketoprak Krido Muda Sondong Majeruk dari Desa Sendang Agung Jeruk iku ora gelem lor pundene lor. Biasanya dusun Ngumpleng iki nak sedekah bumi ya nanggap ketoprak terus dangdut niki lor. Iki ana dangdut Amelia. Nggone iku ngisor jati-jatinan lor. Sak kidule dusun Ngumpleng iki. Lah sing omahe kesoting do komen-komen ya lor, ta sing kanca-kancaku omahe kene do komen-komen ya lor, ta diteki ben do muncul wonge. Lah iki penguasa Pop Es Desa Gunung Sari lor, jenenge Mas Kusen iki. Lah iki wonge lor. Lah iki panggunge lor wis ngadeg karek ngerek iku.